Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng mancat apa sirahmu? Niki senes sirah. Padha ero sirahmu. Gedene padha. Kowe iso nek dinahi wik. Sape arek umbul gede apa diserang. Wis ngundha padha. Senengane kok kaya koten ora wis. Rasa cerewet wis kene rada dinglo. Nggih. Ujan. Wah. Kok jero banget ta ya. Dalem beliau. 3 meter setengah. Dalem. Pun kebon. Ya, tro tak susah tro. Lho lari ngapa kowe? Kurang ajar. Ratu